Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muta'allimin as-sabirin wal mubadzilina liawqatihim li'ata'il juhdi minna li ziyadatil ilmi wal yaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammad alladzi 'allamana ulumaz syari'ah wa ulumad din linakuna minas salimin wal muti'in wan najihina ila yaumiddin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin radhiyallahu anhum ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang minulya. Alhamdulillah kula kali panjenengan saged kepanggih malih wonten ing acara ngaji hikam niki. Ayo ngaji alon-alon Pak nggih. Mari setiap kalimat yang disampaikan oleh Kiai Musonif yang mengarang kitab hikam niki kita cermati dengan sebaik-baiknya sehingga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang betul-betul mendapatkan ridho saking ngarsani Gusti Allah tanpa ada rasa sedikit pun ingin melakukan ilmunya. Kitab hikam sing penak-penak tok, sing ndak enak ndak dilakoni aja. Nggih. Nglakoni kitab niku nek iso, tapi nggih nek iso ya kita lakukan semuanya, kita amalkan semuanya. 100% lah iso. Tapi lek ndak iso ya mungkin minimal itu di atas 50%. Kula mbek panjenengan kudu mengamal, berbuat baik, beramal baik itu kira-kira 60% ke atas. Monggo kita lanjutaken pengaosan kitab hikam sing sakniki tutuk datang nomor 93. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. La nihayata limadhammika an arja'aka ilaika. La nihayata ora ono katok iku maujud limadhammika kangge piro-piro cacian siro, kangge piro-piro sifat celah siro, sifat cacati siro. In arja'aka lamun balekaken sapa Allah ka ing siro ilaika maring awak siro. Iki kula ambek sampean monggo ngati-ngati sing temenan. Ai wakala tegese masrahaken sapa Allah ka ing sira ila nafsika maring awak sira. Li ana krana sak temene nafsika iku majbulatun kang den wadai ala syarri ing atase kaelekan. Ai lam yu'in kadegese ora nulungi sapa Allah ka ing sira alaya ing atase nafsika. Dawune Kiai Musonif lan ayata limadzammika in arja'aka ilaika. Mboten wonten katok-katoke cacatane wong nang sampean. Nek Gusti Allah menyerahkan diri sampean dateng kula, sampean sedaya. Artinya kalau kita tidak mendapat pertolongan dan lindungan saking Gusti Allah nun sewu, maka akan banyak sekali orang nyacataken kula kali sampean. Banyak sekali orang sing nyacat nyelek-nyelekno kula mbek sampean. Napa kok ngoten? Nggih. Li annaha majbulatun ala syarri. Krana sakjane watek kula mbek sampean iki seneng barang elek. Wis ngeten ae sampean angen-angen. Ojo dijawab pertanyaan kula niki. Enggak usah dijawab dan jawabannya sudah tahu. Saniki sak kampung ana pengajian karo orkesan. Sampeyan delok wis, ramian endi niku? Ngoten tok mawon, Bu. Cedek panggenane ana pengajian karo orkesan. Jelas jawabannya lebih banyak sing orkesan. Napa kok ngoten? Itu adalah wataknya manusia yang asli dan tidak mendapatkan fadl dan hidayah saking Gusti Allah. Sak donya niki, sak donya wong sing kuat ngempet amarah, mboten ngamukan. Karo sing ngamukan niku akehan sing ngamukan. Sak donya niki wong sing apik ambek sing elek, akehan sing elek. Nek dalan-dalan niku emas sing regane sak gram niku 250, ambek wedi akehan pundi? Akehan wedi. Ini adalah sebuah ibarat.
Manungsa niku seneng datang barang elek. Aslinya manusia itu ingin hebat, ingin bebas. Kawin, tak kepingin menungsa niku kaya apa rabi. Rabi mangan wong wedok siji-siji tok ya. Lek wis suwe mblenger, niku ateke menungsa. Kalau tidak mendapatkan hidayah dan inayah saking Gusti Allah nggih ngoten niku ya. Senengane kepingin bebas. Nun sewu niki ndak ada tendensi kula nyinggung panjenengan mboten. Keasliannya li annaha majbulatun bisyarri. Menungso niku dikai watak kali watak elek. Elek menungso niku. Ana tanggane enak lara ati wis pantes jenenge menungso. Ana wong enak awake pegel pantes karena dia manusia. Manusia itu selalu diberi watak dengan watak sing elek nang Gusti Allah. Elek kabeh watake menungso niku kecuali mendapat hidayat saking ngarsane Gusti Allah. Mila dipunatakan la yadkhulu ahadukumul jannata bi'amalihi. Tidak akan ada, cari Kanjeng Nabi ini, seorang pun yang dapat masuk datang swargane Gusti Allah dengan mengandalkan amalnya. Lunya. Napa kok ngoten? Karena amalnya manusia itu aslinya jelek. Masya menungso niku sembayang. Asline elek. Elek ya napa? Elek dhek niku sembayang mek kepengin mlebu nang swarga. Elek dhek niku sembayang krana wedi nang neraka. Dhek mboten selingkuh ya krana ingin wedi nang neraka. Jadi aslinya manusia itu dengan amalnya tidak bisa masuk swarga. Sampeyan delok pun, di ati kula mbek atine sampean. Adakah orang yang mau memikirkan orang lain? Tidak ada. Orang itu pasti akan memikirkan sesuatu yang lebih mementingkan pribadinya sendiri. Wong asmara, wong cinta-cintaan, lanang karo wedok. Rata-rata wong lanang niku mek kepingin niliki tok. Mari niliki keindahan tubuhnya, mari cup. Wah, itu asli menungso. Illa ayat wala anta ya Rasulullah. Panjenengan apa nggih ngoten? Wala ana. Masih aku yang ndak iso. Illa ayataghammadani Allah birahmatin minhu, kecuali aku iki oleh rahmat saking ngarsane Gusti Allah atine dibuka. Lek wis oleh rahmat atine dibuka, maka kelakuane apik. Kelakuane bagus. Baguse kelakuan iku krana oleh rahmat saking Gusti Allah yang menghendaki kita untuk beramal soleh, menghendaki kula mek sampean beramal baik. Wis sampean delok wis, sampean sembayang hajat, sembayang tahajud sewengi pet mulai jam 12 sampai subuh. Sampean banding, senengan endi sembayang sewengi pet ambek main sekak, dikei wedang kopi, disandingi rokok, sampean banding. Ndak usah dijawab. Pertanyaannya untuk sampean dhewe niku. Lho iku asli watake menungso. Lek kongkon sembayang abot, kongkon wiritan abot. Tapi lek kongkon main sekak, main krambol, domino, seneng. Napa? Li annan nafsa majbulatun bisyarri. Menungso niku diwatak kelawan watak sing elek. Kecuali oleh rahmat saking ngarsane Gusti Allah. Dadi menungso niku apik hanya krana rahmati Gusti Allah. Ojo sampai kula ambek sampeyan iki nang Allah didadekno wong yang dipasrahi dirinya sendiri, maka akan hancur total. Nggih, lek sampe dijur, lek sampe diserano awak kula mbek sampean nang Allah, wah, habis riwayatnya wis tek blas. Ndak duwe apa-apa kula mbek sampean. Tapi lek kula mbek sampean ngerobo nang Gusti Allah, maka Allah yang akan merawat diri kita. Allah yang akan memenuhi dan mengupeng menjaga diri kita dengan rahmat dan inayahnya. Insyaallah kula mbek sampean bakal dadi wong apik. Ngoten to. Sampai seliru jalan, adun tek entek. Pun, wis aja metu-metu. Tidak ada kekuatan yang dapat mengalahkan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Fa idza khalla mongko ari kalane ngeculaken Allahu sapa Allah bainaka ing dalam antarané sira wa baina halan ing dalam antarané nafsik ai lam yu'in kategese ora nulungi sapa Allah ka ing sira alaya ing atase nafsik walam yuhakim lan orang ngukuhaken sapa Allah ka ing sira fi ing dalam nafsik ghalabat mongko ngalahaken apa nafsik ka ing sira wa tahakkamat lan dadi kukuh apa nafsik fi ka ing dalam sira fatuki akan mongko nyebabaken
mongko nibaaken apa nafsika ing sira fi anwa'il qabaihi ing dalam pira-pira warnane pira-pira barang kang ala hatta layapko enggo ora fi amalika ing dalam pira-pira amal sira apa ma barang yustahsanu kang den anggap bagus apa ma. Bapak-bapak, ibu-ibu kang kula hormati, wa idza khallallahu bainaka wa bainaha. Dek jero kula ambek sampean iki ana jenenge nafsu. Iki sing jare mang awake lho. Di tubuh kita ini ada yang namanya nafsu. Kalau Allah membiarkan nafsu itu merajalela di dalam tubuh kita, nafsu ini akan menguasai diri kita. Walam yuhakimka fiha, dan Allah tidak memberi kekuatan sampean untuk melawan nafsu ini dewi. Ghalabatka, kalah sampean karo nafsu ja. Nggih, andai kata Allah tidak menguatkan akali sampean, tak membantu dengan hidayat, tidak membantu dengan rahmatullah untuk menghadapi perangan, untuk berperang menghadapi nafsu, kalah sampean karo nafsu. Nafsu niku innan nafsa la ammaratum bisu'i illa ma rahima rabbi. Nafsu itu akan selalu memerintahkan kepada diri kita untuk melakukan beberapa perbuatan yang jelek, illa ma rahima rabbi, kecuali kalau ada rahmat yang membantu diri kita, maka kita akan bisa menang dengan nafsu. Lek ndak ana rahmat saking Gusti Allah dak kira menang. Bahaya engge saestu. Acur. Tapi kalau kita dibantu dengan rahmat saking Gusti Allah, wah, akan nafsu akan lemah. Tapi kalau tidak ada rahmat dari Allah, tidak dikuatkan dengan rahmatnya Allah, kita akan kalah dengan nafsu. Jelas itu. Bisa mendelok wis kehidupan kita sehari-hari. Senengan endi nang barang elek ambek barang apik. Tenawan. Senengan endi bebas karo terkekang. Yo senengan bebas. Senengan endi dipaidu karo maidu. Senengan maidu. Niku menungso. Tidak mungkin manusia akan lepas dari itu semuanya. Wong seneng-senengan karo bojone dhewe ambek selingkuh, senengan ndi? Sampeyan seneng karo wong lanang liya selingkuh. Lek wong wedok, lek wong lanang seneng karo wong wedok liya selingkuh, artine duduk bojone. Dibanding karo seneng nang bojone, senengan ndi? Jawabane ndak usah dijawab, Cak. Sampeyan wis weruh kabeh. Ini menandakan bahwasanya nafsu di dalam tubuh kita sangat dominan. Dominan niku lek bahasa tiyang Madura, bahasa tiyang Jawa kuat. Temen kuate nafsu niku. Tang turu sobo no azan, umai di pinggir langgar. Azan muni. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampeyan delok di nafsu ni. Akan disenengi karo pegele. Jelas akan pegele. Akan nafsu ni. Akan ngamuki. Ndak kira akan bunganya. Ini loh tandanya bahwa di dalam tubuh kita ini nafsu sangat berkuasa. Jadi ojo gawo oleh wong elek niku ojo gawo. Panjene rahmatnya Allah itu tidak diobral dengan murah. Ono wong nglakoni maksiat sampeyan ojo gawo. Rahmat Allah itu dijual dengan mahal. Fa bima rahmatin minallahi lintalahum. Walau kunta fadhdhan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhasil dalam menuangkan perjuangannya untuk menegakkan agama Islam hanya karena rahmat saking ngarsane Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku. Apa maning kula ambek sampean ya, nggih. Sing kepengin ngandani amar makruf karo nang bojo, nang anak, nang tangga-tangga iring. Kalau tidak mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, mustahil kita akan berhasil. Wong Kanjeng Nabi mawon fa bima rahmatin minallah sampean. Fa bima rahmatin minallahi lintalahum, karena rahmat dari Allah lah manusia Kanjeng Nabi itu bisa berbuat halus kepada orang. Kanjeng Nabi niku nemen sabare. Kanjeng Nabi niku nemen telateni. Ndak gampang murang-muring, ndak gampang ngilokno wong, ndak gampang nyalahno wong kecuali krana ana perintah saking Gusti Allah. Dadi nuwun sewu, kula sangat ndak percaya lek ana karikatur di internet itu menggambarkan wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kepalanya ada bomnya. Kula ndak percaya niku. Wong di Quran wonten fa bima rahmatin minallahi lintalahu. Lek sampean percaya nang internet, percayaan di sampean nabi nang Al-Qur'an. Saya tanya kepada bapak-bapak sakniki, dik pundi wonten tiyang mampu memperjuangkan agama dengan keberhasilan total hanya dalam waktu 23 tahun. Kalau bukan karena
kelemesan Kanjeng Nabi. Duduk krono kelunturan Kanjeng Nabi, lentur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku lemah, lembut orangnya, lentur. Tapi begitu juga ketika Kanjeng Nabi marah sampean, Masya Allah, lam yakum ahadun li ghadabi. Maka tidak akan ada orang yang berani berdiri untuk menatap wajahnya Kanjeng Nabi pada saat Kanjeng Nabi itu marah. Lu Kanjeng Nabi niku lho, walau kunta faddan ghalidhan, kok kon niku kasar Muhammad nang wong. Kon niku kereng nang wong. Lam faddu min haulik, maka orang akan berpaling dari kamu. Lu sing dadekno Kanjeng Nabi niku ajer, kepethuk wong guyu, kepethuk wong mesem, ana wong salah Kanjeng Nabi tak gampang murang-muring. Kanjeng Nabi telaten ngurmati wong, terus berjuang agama Islam. Sing dadekno telaten kabeh ngoten niku rahmati Gusti Allah. Kula ambek sampean dadi orang berhasil murni hanya karena rahmat minallah. Mlebu swarga murni rahmat saking Gusti Allah. Wong Kanjeng Nabi ai jaminane rahmat, apa maning kula. Aku tak ngomong sampean wis, kula ngomong sampean aku terima ngandani. Awak kula. Apa nek awak-awakan ngeten iki, aduh, kecepret-kecepret iki. Wong sembayange kadang-kadang. Kanjeng Nabi itu loh bisa menjadi orang yang berhasil, selamat dunya akhirat krana rahmati Gusti Allah. Apa maning kula mbek sampean? Kan mergane kula mbek sampean iki monggo ndonga nang Gusti Allah, mandar muga dadi wong sing diatur. Mandar muga mboten dadi wong sing dijarno nang Gusti Allah. Lek dadi wong sing dijarno diklemprakno bahaya sekali kula mbek sampean. Kalah kula. Nafsu niku bolone luwih ibarate wong gelut. Nafsu niku bolone ewonan sampean ijenan. Menang. Nah niki ana wong tukaran, musune 50. Biasa-biasa wonge, tapi kendel-kendel. Sampean ijenan, pencake pinter. Wis, sing pinter pencake wis sampean gelut. Musuh wong 50, wong ijenan. Paling sampean iso mateni wong 3 matek men pisan. Lah ini ibarat kita berperang memusuh nafsu. Engkane mati ngati nggih. Kula mbek sampean ndek urip ndek donya iki digupeng karo nafsu. Dikiter oleh nafsu. Nafsu tidak pernah melepaskan diri kita. Innan nafsala ammaratun, terus akan memerintah dengan kejelekan. Tangi turu, nafsu langsung sanding. Katene mangan, nafsu ni sanding. Mari mangan, nafsu ni sanding. Terus nafsu niki sanding-sanding terus. Nggak pernah melepaskan diri kita. Kalau sudah nafsu tidak pernah melepaskan diri kita, apa kita mau lengah? Lha sampean lengah sithik ya neraka wis ya. Mari wis. Kita diintai terus oleh musuh, sedangkan kita tenang-tenang. Musuh nafsu itu sudah mengarahkan moncong senapannya kepala kita. Wis katene nembak nang kula sampean, tapi kula mbek sampean tenang-tenang. Ono wong pinter pencak, tapi tenang-tenang, ndak patek ngreken, ndak patek siap. Duwe musuh ndak ngerti pencak, tapi siap-siap terus. Kula yakin masih ndak dipencak, menang. Sing dipencak krana lengah kalah. Mila dibenarkan wala takunan minal ghafilin. Jangan sampai kita menjadi orang yang lupa kepada Allah. Jangan sampai kita menjadi orang wala takunanna. Jangan sekali-kali kita melupakan rahmatnya Allah. Jangan sekali-kali kita melupakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lek wis kula mbek sampean iki dikuasani nafsu, maka nafsu itu akan menjatuhkan kita fi anwa'il qabaih, di dalam beberapa macamnya pekerjaan jelek. Ngalor nglakoni maksiat, ngulon, ngidul, ngetan maksiat terus. Itu kenapa? Karena diri kita sudah dikuasai oleh nafsu. Ojo ngelakoni elek, ngelakoni apik dadi nafsu. Nggih nuwun sewu. Ojo main duit, sembahyang lho dadi elek. Krana nafsune menguasai diri kita. Contoh, sembahyang awake kepingin dialem wong. Sembahyang awake kepingin sugih. Kenapa dia sembahyang kok kepingin sugih ana donya? Ya krana dikuasai nafsu. Apa maning sing jelas-jelas elek. Tuku togel, niate apik ndak iso. Nggih. Niat apik niku lek kelakuane remeng-remeng. Kok dene mangan. Kula mangan iki tak niati kangge sembayang. Jadi kuat, wiritan jadi kuat, maca Quran jadi kuat apik. Tapi sampeyan niat kelakuane elek nun sewu. Sampeyan tuku togel, niate tak apik no gaya apa gawe nyumbang masjid. Ndak oleh. Nyumbang masjid tapi barang haram iku ndak oleh. Sing perlu niat niku amal yang mubah, amal yang tidak dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu boleh, butuh kepada niat. Lek amal apik utawa elek mesisane nak butuh nang niat kaya apa. Ya kalau nafsu sudah kuat dalam tubuh kita, maka kita akan dikuasai oleh nafsu dan semua pekerjaan kita akan jelek. Hatta la yabqa fi a'malika ma yustahsanu,
Sehingga di dalam amal-amal kita tidak ada yang bisa dianggap baik. Elek kabeh, krana nafsu. Wala fi ahwalika lan ora barang. Wala fi ahwalika lan ora ono fi ahwalika ing dalem. Biro-biro tingkah sira. Ma yuhibbu. Ma apa barang yajibu kang wajib apa? Dudu yajibu ejan yuhibbu. Kang demen sapa wong ing ma. Wa dzalika ta mungkun layab ko iku min alamati tordi. Setengah saking pira-pira tanda-tandane den tundung wal bukti lan den doaken anillahi saking Gusti Allah. Jadi kalau tubuh kita ini sudah dikuasai nafsu, Pak, maka semua pekerjaan kita niki elek kabeh. Nyambut gawe nang pasar elek. Apa kok elek? Niate ndak apik. Lek tuku nang wong timbangane ditepak. Lek dodol nang wong timbangane ditepaki. Lek ana wong dodol nang awake timbangane dikurangi. Wailul lil mutaffifina alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Elek karena wis juga saya nafsu watake. Dagang bondone entek utang nang koncone. Kae dikai utang, di atine wis muni, aku ndak katene nyaur aku. Deloken wis. Kok nyaur nang aku kasar, tak jak tukaran. Lho, wong awak ini ku teko nang koncone njaluk tulung katene utang, kok ono niatan ndak nyaur. Apa kok niat ndak nyaur? Krana awake wis dikuasani nafsu. Kanca kidul dicatoni, kanca lor dicatoni, kulon dicatoni, wetan dicatoni. Akhire dhek ndak duwe kanca, uripe dhewean. Lek pun uripe dhewean, maka dia akan menjadi orang yang selalu dicacat. Ngalor ngidul diilokno wong, ngulon ngetan ya diilokno wong. Mila dipun aturaken tau, la nihayata limadzamika in arja'aka ilaika. Kalau Allah melepaskan diri kita dan diserahkan kepada kita semua, Allah tidak memberi rahmat, Allah tidak memberi hidayat, Allah tidak memberi inayat. Niscaya kula ambek sampean iki lepas wis dadi apa-apa wisan. Tek ajur kula sampean. Selama-lamanya perbuatan kita akan menjadi bacaan sejarah yang jelek. Sejarah akan menilai bahwa nama kita buruk. Sejarah menilai nama kita adalah jelek. Napa? Karena orang itu sudah dikuasai oleh nafsunya. Lan wis ora direken karo rahmat saking Gusti Allah, dijarne nang Gusti Allah. Mila kula kali panjenengan ini sangat penting kula mbek sampean iki tawakal datang Allah. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Barang siapa yang mau bertawakal, barang siapa yang mau pasrah diri kepada Allah, maka Allah lah yang akan mencukupi orang itu. Tapi ketika orang itu mau menguasai dirinya, maka Allah akan menyerahkan orang itu kepada nafsunya. Lek wis diserahnya nang nafsune, ndak dibantu dengan rahmat Allah, acur, mesti acur. Orang yang selamat hanyalah orang yang mendapat rahmat saking Gusti Allah. Kalau tidak mendapat rahmat, pasti dia akan hancur. Mengoten tok. Lek oleh rahmat, selamat. Ndak oleh rahmat, hancur. Pun. Wala tafrug madaihuka in azhara judahu alaika. Niki kebalikane sing mang. Wala tafrug lan ora rampung. Faragha yafruhu. Faragon. Wala tafrug. Lek cara kiasine niki yafrahu krana lam fiilnya berupa harf halak. Tapi teng mriki kok wonten harakate la tafru. La tafru ora rampung apa madaihuka pira-pira pengalem sira in azhara lamun ngetokaken sapa Allah judahu ing kelomanane Allah alaika ing atase sira bi antawalla kelawan yen to nguasani sapa Allah inayataka ing merhatikaken sira wa nasara kalan nulungi sapa Allah ka ing sira ala nafsika ing atase nafsu sira walam yuhakim lan ora ngukuhaken sapa Allah ha ing nafsu fika ing dalem sira fatasira mongko sebab dadi apa ahwaluka fatasira mongko sebab dadi ahwaluka apa pira-pira tingkah sira hasanatan iku kang bagus jamilatan tur kang molek. Fala tafruhu madaihu kamongko ora
rampung apa madaihu ka pira-pira pengalem sira wala tangkodilan ora tutuk-tutuk apa mahasinu ka pira-pira kebagusan sira. Lek kula ambek sampean niki diketoki kalau Allah menampakkan sifat lomane, rahmatilah nih. Bagian daripada rahmatnya Allah adalah kelomanannya. Kalau Allah itu menampakkan sifat lomannya datang kula sampean, maka la tafrugu madaihuka. Pengalami menungso nang sampean niku ndak mari-mari. Sehingga diitung kebagusan niku kabokan wong-wong ndak iso ngitung. Kula kok eling guneme wong Madura. Guneme wong Madura niku ngeten. Al falangu layu langlang wal fujuru layu tiru. Wong niku lek kadung palang niku mboten kena dilanglang. Tapi lek kadung fujur ya ndak kena ditiru. Lek kadung kena rahmati Allah, Masya Allah. Gawe pondok santri ini langsung buat. Gawe no pengajian langsung karomah. Wah, kowe sing ngaji padahal menungsoni podo. Omongane ya podo, kadang-kadang wong sing karomah niku ilmune ndak sepiro. Mondoke ndak suwe. Tapi iki jenenge izharu judihi alaihi. Allah sudah menampakkan sifat lomane nang wong niku. Santrine akeh ngadakno pengajian keramat, pondoke akeh sing nyumbang. Didik-didik bangun terus brudul terus. Iku jenenge Allah kadung ngekei. Lek wis kadung nampakno sifat lomane Gusti Allah, ndak entek-entek menungso niku sampai mate. Mate niku dikholi, Masya Allah sing ngekholi niku sing teko niku puluhan ewu. Padahal wonge wis mati. Orangnya sudah berkalam tanah. Si uripe karomah, si uripe akeh sing seneng, matine yo tambah akeh sing seneng. Dikholi, Masya Allah rawame, akeh wong seneng, akeh wong saken. Iku jenenge kadung ketemperan rahmati Gusti Allah. Lek wis kadung dikai rahmat nang Allah, didelok teko ikone apik, wonge ganteng, tata kramane apik, nang tangga apik, nang donya yo loman, nang wong ndak tau bengkerengan, santrine akeh. Lek omongane ndak tau ngrasani wong, ndak tau ngilokno wong, ndak tau ngelek-ngelekno wong. Didelok teko segi mana saja bagus. Walaupun sudah dikatakan al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Manusia itu tempatnya kesalahan dan keluputan. Tapi sekarang yang tampak pada diri manusia yang sempurna tadi bukan kemanusiaannya, tetapi rahmati saking Gusti Allah. Tidak niku wala tafrughu madaihuka in azhara judahu alaika. Ora entek-entek pengalami menungso datang sampean niku. Akan terus datang pujian orang lain kepada sampean. Terus uang niku padha ngalem sampean. Terus uang niku padha saken nang sampean. Ngoten niku sing ketok judullah, kelomanane Gusti Allah, rahmate Gusti Allah. Dadi wong ngalem sampean niku ndak mari-mari. Ikine dialem sing iko yo apik, ikone apik, apik kabeh. Kadung bagus tingkae. Ndak kena cacat blas wis. Yo loman, yo sumeh. Yo nang konggo gati, dunyane yo akeh, santrine akeh, pondoke bangun terus, jabatane yo lancar, nang wong bagus. Wah niki wis kadung ketemperan rahmati Gusti Allah. Mila saking menika mandarmu kula ambek sampean niki didadekaken tiyang ingkang sae. Didadekno wong sing selalu ditemperi sifat wujude Allah, sifat jud, sifat wenange Allah, sifat lomane Allah, sifat sayange Allah. Lek kula ambek sampean wis ditemperi sifat lomane Allah, insyaallah ndak anu eleki. Sebab sing ketok duduk menungsone. Lek sing ketok menungsone tetap mahallul khata' wan nisyan, tempatnya keluputan dan kesalahan. Tapi kalau sudah yang terlihat itu rahmatullah, sudah tidak terlihat manusia lagi, tapi yang terlihat adalah rahmati Gusti Allah. Ja'alanallahu minal muttaqin. Mandar muka Allah ndati akan kulo kali panjenengan orang yang bertakwa zahiran wa batinan. Mandar muka kulo kali panjenengan menjadi orang yang betul-betul dipilih dening Allah Subhanahu wa taala tanpa ngereken ngalor ngidul, melaku terus imshi fi tariqillah, melaku ono ndik dalan-dalan ridane Gusti Allah, wala tubali ahadan, lan sampean ojo ngereken wong sing ono kiwa tengen sampean sing nyoto-nyoto ngejak nang neraka, baik karena ada sebab atau tidak ada sebab. Melaku wis sanane wis. Wong modo, wong muji aja direken. Sing penting sampean punya kelakuan sing apik, insyaallah kula mbek sampean bakal dadi tiyang sing sae. Soale kula mbek sampean kadang-kadang meneng-meneng ono ngejak tukaran.
Ojo direken iku mlaku wis. Iku hambatan iku. Perangkat to sampean nang swarga. Ben panjenengan dadi wong sing slamet fitini wa dunya wal akhirah. Sakmenten ingkang saged dalem aturaken Pak nggih, lek ana salah lupute kula njaluk sepuro, terutama kekurangan masalah swara nggih. Suarane tepak rusak sepunten singkat amanten mugi saged dipun paringi panjang umur kita bisa ketemu kembali. Sakmenten hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.